Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados bilih Gusti menika pepadhanging jagat lan Allah ngutus Gusti Yesus rawuh wonten ing alam donya dados panuntun tumraping kula panjenengan ingkang kinembengan ing pepetenging donya luar nuju dhateng swarga. Gusti Yesus sejering pepadhang nuntun uripe awake dhewe supados ampun kesasar, ampun kesandung, ampun bingung lan sapanunggalane anggenipun ngarahaken diri dumateng gesang kasuwargan. Kula panjenengan tentu nate ngalami pas listrik mati utawi jaman rumiyin pas dereng wonten listrik yen ajeng kesah teng pundi-pundi kudu nggawa oncor utawa obor blarak sing mubyar-mubyar supaya apa padhang. Pancen kula ngraosaken jaman rumiyin menika nek dalu mripate rada awas, sok-sok mlaku gagap merga kulino ya iso, ning tetep wae geragap-geragap. Gusti Yesus dados pepadhang supados lampahing gesang kula panjenengan menika kepenak. Ananging sepisan malih situasi kawontenan masyarakat rikala Gusti Yesus sugeng menika boten gampil. Gusti Yesus ingkang kautus dening Allah martosaken pepadhanging jagat pranyata boten kathah ingkang lajeng pitados. Malah Gusti Yesus dipaidu lan didhawuhi mbuktekake yen Gusti menika estu pepadhanging jagat asal saka Allah. Kados pundi cariyosipun, monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 8 ayat 12 ngantos dumugi 12. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para Parisi mangkene, "Aku iki pepadhanging jagat, sing sapa tutburi aku ora mlaku muk-mukan ing pepeteng, nanging ndarbeni pepadhanging urip." Nanging para Parisi padha matur, "Panjenengan nekseni slira piyambak, paseksen panjenengan boten kenging dipun pitados." Gusti Yesus paring wangsulan, "Senadyan aku nekseni awakku dhewe, paseksenku meksa kena dipitaya, awit aku mangerti saka ngendi sangkanku lan menyang ngendi paranku. Nanging kowe ora mangerti saka ngendi sangkanku lan menyang ngendi paranku. Kowe padha ngadili manut kamanungsan, nanging aku ora ngadili sapa-sapa. Lan senadyan aku ngadilana pisan, putusanku iku absah, awit aku ora ijen, nanging aku karo Rama kang ngutus aku. Mongko ana ing angger-angger uga wis tinulis,
yen paseksene wong loro iku absah. Ya aku iki kang nekseni awakku dhewe, lan Hyang Rama kang ngutus aku uga paring paseksen mungguh ing aku. Wong-wong padha nyuwun priksa, pundi Rama panjenengan? Gusti Yesus paring wangsulan, kowe padha ora mangerti marang aku, lan ya ora mangerti marang Ramaku. Saumpama kowe mangertia marang aku, ya mangerti marang Ramaku. Mangkono sabda dalem Gusti Yesus nalika memulang ana ing padaleman suci ing sacedhake gedhong Raja Brana. Lan ora ana wong sing wani nyepeng Gusti marga durung mangsane. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, sabda dalem Gusti sing paring pitedah tumraping kula panjenengan sami sing pitados. Bilih Gusti Yesus menika pepadanging jagat rawuh wonten ing alam donya supados menapa? Sing sapa tutburi aku ora mlaku muk-mukan ing pepeteng nanging ndarbeni pepadanging urip. Cetha banget kula panjenengan sing nderek Gusti Yesus, sing tutburi Gusti Yesus le mlaku ora muk-mukan ana ing pepeteng. Lan sakjatosipun kanthi teknologi dunia modern, kabeh apa wae kuwi butuh pepadang. Nyambut gawe kata-katae ana ing pepadang. Yen peteng ya mangsane turu utawa terus kasebut lembur. Mergone ora wancine nyambut gawe yen wis bengi, yen wis peteng. Mila simbah-simbah jaman rumiyin, yen mangsane wis wiwit peteng kudu kon mlebu omah. Wancine leren, ora sesaba, ora nyambut gawe utawa nindakake napa-napa. Mlebu omah dahar kumpul keluarga utawi nonton TV lan sak panunggalane. Merga wis peteng, wis surup. Gusti Yesus dados pepadanging jagat ingkang nuntun lampahing gesang kula panjenengan. Mila mlebet ing minggu Prapaskah kaping gangsal, monggo kula panjenengan tansah gegesang iman kapitadosan dumateng Gusti Yesus ingkang nuntun uripe awake dhewe. Lan kula panjenengan kedah bangun keyakinan yen urip tutburi Gusti awake dhewe bakal tinuntun ing pepadang le mlaku padang. Semanten ugi uripe awake dhewe yen ana ing pepeteng tebih kalian Gusti Yesus, mlaku sakarepe dhewe malah ora tutburi Gusti Yesus, ya uripe awake dhewe bakal gragap-gragap, ora cetha, ora awas. Saengga ya mbuh kuwi mengko terus kepleset tiba, kesandung-sandung, kesrimpet, kepara ya iso tubrukan, iso gejeglong, iso terperosok lan sak panunggalane merga peteng. Nah, yen uripe awake dhewe lelimengan pepeteng, awake dhewe ora bakal slamet. Mila kanthi kula panjenengan bangun gesang ingkang tansah tutburi Gusti Yesus kanthi setya, menika ingkang jalari kula panjenengan tinuntun dumateng margining kasuwargan. Uripe masa depan ya cerah padang, saengga awake dhewe bisa nonton, bisa ningali, bisa lumampah kanthi jejeg, kanthi ajeg lan mantep. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama, Sang Hyang Putra, Tuwin Hyang Roh Suci. Amin.